entuk dalaman. Sampeyan iki ora ngerti artine corona. Lah apa artine? Komunitas rondo mempesona kok ya. Lah aku kudu rondo lho. Heh? Kudu rondo. Sampeyan urung rondo? Kok urung rondo? Ya aja. Ajeng. Arep meniku. Ampun. Soale rencana ajeng mateni bojone dhewe niku. Ngoten to. Lah nggih to, percaya ora tahu isi kok ya. Padake. Ora jenengan rong kenal aku kok nek tahu isi maksudnya piye? Modar ora. Ya. Mas Gareng, nggih. awong kula niki sing bendina ngekeki rejeki niku nek ngenyak wae dipendel kok. Lah nggih niku wae. Niki bojone ning omahe niku daginge mung kare nggone latos. Astaga. Kaya mbot ora ngono. Ora nek urung kenalan nek ya kenalan sik urung-urung kok wis ngonekke tahu isi wae isi mercon lho. Pengen tak jebluki apa piye? Lah aku mau apa muni ngono? Lah, Umum piye? tahu. Tahu apa? Tahu isi. Lah ya bener to. Kok dadak nganggo mercon? Lah ya tahu lek diisi mercon lek mangane gak hati-hati kan ya kebledosan. Wong urung kenal kok wis muni bledas-bledas. Aduh. Pesindian berbobot sumpah bobotnya 68. Sugeng dalu Mbak Ayu. Inggih. Pareng Halo, halo, halo. Pareng Iya, ketepungan. sugeng dalu. Wah, kurang ini tok lho. Sesuk gak rengo dhewe we. Ya. Kok nek kena corona piye lho? Oh, ra entuk dalaman. Sampeyan iki ora ngerti artine corona. Lah apa artine? Komunitas rondo mempesona kok ya. Lah aku kudu rondo lho. Heh? Kudu rondo. Sampeyan urung rondo? Kok urung rondo? Ya aja. Ajeng. Arep meniku. Ampun. Soale rencana ajeng mateni bojone dhewe niku. Ngoten to. Lah nggih to, percaya ora tahu isi kok ya. Padake. Ora jenengan rong kenal aku kok nek tahu isi maksudnya piye? Modar ora. Ya. Mas Gareng, Nggih. awong kula niki sing bendina ngekeki rejeki niku nek ngenyak wae dipendel kok. Lah nggih niku wae. Niki bojone ning omahe niku daginge mung kare nggone latos. Astaga. Kaya mbot ora ngono. Ora nek urung kenalan nek ya kenalan sik urung-urung kok wis ngonekke tahu isi wae isi mercon lho. Pengen tak jebluki apa piye? Lah aku mau apa muni ngono? Lah, Umum piye? tahu. Tahu apa? Tahu isi. Lah ya bener to. Kok dadak nganggo mercon? Lah ya tahu lek diisi mercon lek mangane gak hati-hati kan ya kebledosan. Wong urung kenal kok wis muni bledas-bledas. Aduh, lah aku ngene iki lho, aku lek rene tutune bojo iki rasa bebas awinan. Lho, panjenengan pundi garwane ingkang pundi? Lah kae mau. Wah, wong sing paling kenyih dhewe kae. Lah, mbok dikenalke. Jenenge ora gur tatin. Lah sapa? Bunga. Kok bunga? Bunga temi. Tak kira bunga tirah ngono. Oh ya, tepungan kene. Ya rene, masa wong wedok kok tekan rono. Ah iya ta. Biasa sindian lek ngene iki ora suwe nyidam. Nyedam apa? Maksudnya Ngapa ngene? ngene. Ih, kok dadak nganggo ngene-ngene ngapa? Lah wong kan pertamane yo ngene terus ngene to. Ora sing ngene kari dhewe iki ngapa? Maksudnya nglairke. Ya iso wong nek awakan kaya kowe iki ya subur tenan kok, Tim. Tenang iki. Jarine kowe iki ketetesan banyu udane meteng. Lah ngene iki. Mulane aku nek udan ndelik ben. Samane nek ketemu iki bahaya iki. Ketemu iki. Jenengan kuwi lho. Kok iso bahaya-bahayane ku nang ndi? Lah iki rupane kaya banyu udan ngono kok. Aku. Heeh. Ya aku ternyata tukang deledek kok ya. Iki sida salaman ora? Sida. Ya kek rene. Dang. Sapa jenenge sapa? Reng. Iki rasa diremet-remet ngono lho nek. Meneng to, ndek ngaku ngene iki entuk 2 gram kok ya. Wah, lah ya maling jebulane. Maling piye? Maling enek penadahe kok ya aku. Lah endi penadae? Kae lho. Pak Bejo kuwi lho. Enek sing nadahi. Nggih. Ayo dibawani, Tin. Yo. Sriuning. Sriuning. Engko men dijogeti Mas Gareng. Mas Gareng. Ya. Mas Gareng, Gareng kok lemu to? Kudune Gareng ki cilik nggih pincang ngono kok iki lemu. Ngerti ya? Ngapa? Iki kan garang sing bebas saka corona. Dadine kaya ngene iki. Oh, nek bebas corona ngene iki. Heeh, ora ngono. Gareng nang kene iki beda karo gareng Jawa. Gareng nang kene iki sampingane sing lebih ngene. Lah apa? Sampingane napa? Dodo sawit. Lumayan kok ya. Mulane kok ireng.
Mulane aku sadurunge wis ngomong karo panitia to jan golek gareng liya sing putih aku ngono lho. Ora urung kaya panggah kepangan iki. Lah yo wong ireng tenan kok kon. Ora aku iki kok yo gatekke yo ben ireng yo ben kuning yo ben kok ana kulit kok tok gagas lho. Lah ketok lho. Aku iki ireng yo jabane kok. Lah Jerone saya ireng. Cakep. Aku rawani nek delok jerone. Rawani. Ora usah jero-jeroan. Kok awakmu rawani kok tak wanekke. Mbak Tatin. Nggih, sriune nggih. Jeneng lengkape sapa ta? Nami kula Tatin Lestari Handayani. Sapa? Alah rasa nyedak-nyedak. Ora aku karo namane pipine lho warus tenan e. Enggak. Bawani nggih. Heeh. Putri kang sulistyeng warni. Sumpah aku krungu lho. Ngapa? Prut ngono lho. Endi sing perut endi? Aku ngene mau kok ya. Krungu apa? Krungu. Ya keseran berarti. Srining mustika tuban putra Kanjeng sira jejer ngono kuwi ketok lagi ya. Ketok napa nih? Ayo kowe putih, Mas Gareng ireng kaya kambil sawit dicencangi sapi. Ora kaya tai cecak. Lambene. Lah iki wis persis lho putih lho. Ngapa lho? Pak Gareng. Oh, Mas Gareng. Tatin piye dong? Wah. Mati Pak Gareng ora krungu Mas. Seprene aku celuk Mas lagi iki kok ya. Lah ya kudune piye Mas? Walah bojoku sing ning kono kaya nyeluk aku piye wuk. Hah? Wuk. Wuk ki piye? Takon ning mamaku, "Mak, wuk, aku teng pundi?" Wuk. Wuk ki panggilan sayang. Panggilan sayang piye lek nang Jawa ku kono wuk ya wong edan kuwi kok ya. Lah aku ora ngerti kok ya. Wuk. Tak prangkang bacana Bebelo wirat moyo ilate. Ngapa lho? Delok ilate kaya keder. Ora. Lah nyuwara lek ilat ora keder kon piye? Kon meneng ae ngono. Ilate. Ora ya. Bulane ilate ya ireng. Kok kabeh ireng ra yang putih blas. Tenan kok Kang. Wis aku pokoke nek iki matiku dina iki pokoke. Heeh. Ngene aku jane dene aku semoh-moh lho jane. Kok sik to Tatin iki ya kebangetan ora ana wong ireng kok sak ilate. Lah iya kok mbok jajal kan melet ra ireng jajal lo. Oh iya. Kae mbok tok mat. Lho. Malah iso keder lho. Lah yo ireng mboten? Hah? Ireng mboten? Abang kok. Abang iya buta warna iki. Endi to jajal melet meneh? Ih. Kok kayak celeng mau. Aku arep ngurus sing celeng mau lho. Mas. Hei. Celeng apa? Saiki ya apa ya ana jeneng celeng terus melet. Pada umumnya lek sing melet ku petik. Ya akar muni kuwi ora tegel. Ora mentolo ngono ta maksudmu ki? Ya. Ana. Tan wurung sriuning. Apa ta? Ora ganggu ta? Lah Mbak ning kalo, Mbak ning tanggoku lho senengane bubur. Gugur. Dadi kusum.
Mangga. Neno. Mangga Mbak Tatin. Srihuning mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya Sriuning ki mau pamundutan saka Piyayi Aja sing wis taun 70 lenggah ning kene no. Ya, ora apa-apa mak iya. Mas Gareng. Nggih. Nah, sampeyan saniki sing pun kulino kalih sampeyan jajal kaya ngapa polahe nek wis kulino iki. Ngaten. Nggih, Pun. Syah. Niki setunggal napa kalih?
Siji sik mawon. Setunggal mawon riyen. Ora ndur malak kok ndur. Wah, lho aku ngene iki ngono ya. Pindah rene apa ora mau kira-kira? Walah Bu mbok rono lho, aja nang kene. Jatuh nama hamba iki gua aku. Ya ora apa-apa jenenge garwa tresna ngono kuwi. Nggih, estu niku golek sing kaya ngono kuwi ya angel kok ya. Nggih. Nggih menika ingkang saking Laladan Tanjung Tabalong rumiyin nggih. Monggo. Nggih. Monggo Mbak Ayu Suwarni katuran jumeneng. Iya, monggo. Monggo. Wah. Oh. Wah. Beda. Kaya kono no. Nggih, dalu, Bu. Derek ajar niki nggih. Weh, semonten kok ajar. Nggih, untokno ya. Aja muni Mboten niki sedaya nggih ajar sedaya. Nggih, mboten napa-napa Bu, pun monggo. Bebas mawon. Iya. Ajar golek duit ya. Loro-lorone. Loro-lorone piye ya. Saking pundi, Bu? Dalem saking Tanjung Tabalong. Tanjung Tabalong. Tabalong. Menika wewengkon pundi? Kalimantan Selatan. Kalimantan Selatan. Oh, kabupatenipun? Tabalong. Oh, Tabalong. Oh iya, akeh kabupatene ya, Mak. Iya. Nggih. Asma? Suwarni. Sinten? Suwarni. Sutarni. Suwarni. Nggih. Oh, Ibu Suwarni, nggih. Monggo. Pripun kula kan napa teng mriki? Lah niku pun kula pasrahke Mas Gareng kok ajeng dinapake oleh Gareng. Oh, alah ya. Biasane gareng ki lek wis seruh liyane no lali karo sing. Mbok anggit aku lali karo awakmu. Enek kene-kene terus lali karo awakmu. Wah, jelas iya. Ya aja ngono ta ya. Ora, Jen. Iki mung tembung guyonan di ajeng. Mula saka kuwi. Pripun? Wedi karo make, tenang e, Mak. Aku jan. Nuwun sewu lho, Mak, kula silih, Mak. Lora Asmara. Mbak Yuswarni. Nggih. Jumbuh kalih kaonaning kawonten. Monggo kita sesarengan. Pripun? Ora wani ta? Pindah mburian lho, Bu. Wong jeneng pun to, nek cara kula niku bebas mawon. Sing jeneng wong panggung niku pancen ya garwane sing putri kudu jembar atine. Wah, lha niku benten kalih bojo kula e. Lho lek ngeten iki 3 dina disapih kula teng omah. Ngenane niku ngantos ngenteng-entengi kok kula. Mesake ra. Iya. Mangga. Nggih nika badhe ngaturaken lara asmara. Oh nggih, saged Mas. Nggih. Ya, monggo. Tenan kok ya. Dipun bawani ngagem menapa? Mboten terus e. Bawane napa? Enggak usah bawa. Napa bawa ya ora melok ya. Oh, menika wonten awala 3 malih. Jawah wonten mriki cobi kula. Sekedhap Mas Gareng nggih. Nggih, monggo. Nggih, menika kula waose mengke ndak Mbah Mayar Kota Baru nyuwun tembang Caping Gunung. Sekarang menika kagem keluarga besar Bapak Haji Slamet Soeharto ing Muntilan Magelang sugeng mirsani lewat streaming. Nggih, semoga nggih matur sembah nuwun. Sijine usihe tak buka isih no. Ya. Dari Bapak Taruji. Lagu Rujak Jeruk dibawani duet dengan Pak Karjo. Oh ya. Matur suwun jejer isine meneh kantor setunggal. Heeh. Diaturake, Mak. Seno alon-alon. Dari Yanto keluarga Ngawi Kota Baru nyuwun lagu Podang Kuning kang nyekar Mbak Elisa. Oh ya. Mangga, rumiyin panjenengan mangke lajeng nawala-nawala menika. Oh, ngaten. Niku wau Mbah sinten Mbah Mayar. Ngersaken Caping Gunung Mbah Mayar. Nggih. Niki mawi jengleng napa mboten Mbah Mayar? Jengleng nggih. Nggih. Nambah 200 lho. Oh, malah dinggo golek duit. Iya. Nggih, monggo. Ya. Monggo Bu Sri. Bu Warni. Nggih Sri Suwarni. Oh nggih. Oh ya bener. Matur suwun. Angel dipleset niki angel. Monggo.
Aduh wong bagus aku ora bakal bisa lali kono kae kawan-kawan angel dilaleke aduh wong bagus Eyo aku ora bakal bisa lali Tak, ning atiku kaya ngenteni kata kamu aku melu sapa muga Gusti tansah amarengno dadi srana musadala roas mara aku ngenteni Yuk. aku bisa nambah milo aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang angel dilaleki yo Muga-muga Gusti tansah amarengno dadi srana usadala Wah. Arep wah ya wis jogete ora ngalahke sinden-sindenku. Ya. estu niki wah Luar jan biasa. sagete nggih namung ngeten iki kok. Wah, ngeten niku wis krasa banget kok. kaya Mangga. Aku sembah Nuwun Ibu Suwarni. Yo. Sing wis kemarin. Ayo nek ngaten Ibu Suwarni kala wau janjane nyamping gunung to Mas Gareng. Ngaten. Nek mboten sios. Nggih. Nah, caping gununge digantos anu sisihipun menika sih. Mbak Sri Mulyani. Oh, Mbak Sri Mulyani. Anjir, Yo. wah, jan. Nah, Mbak Sri Mulyani saking pundi? Saking Kalimantan Timur menika. Wah, Kalimantan Timur. Nggih, bot-bote nglabuhi kula to. Weh, nggih, nggih. Nggih. Mangga. Mangga katuran jumeneng Mbak Yu. Injih. Ayo. Wah, jan ngadeg sampai angel.
Nan kok ya. Injih sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes maring kalian. Ki dalang wah sing ganteng dhewe Mas Gareng. Alah ngono kuwi lak nek dalang modelmu ya. Ora apa-apa Mas. Timbang jenengan wedi karo bojone. Lah mriki. Oh, Gareng iki nak eneng Kalimantan Timur nang ngidap-ngidapi lho Pak, Bu. Ning nak teng mriki wedi karo bojone tibakne. Banter kowe ya malah dicekake kaya ngono. Nggih. Nggih, sugeng dalu. Ibu Limbo, Ibu Cangi. Sugeng dalu Mbak Sri Mulyani. Iya. Kalimantan Timur pundi, Bu? Kalimantan Timur. Sik. Piye, Mas? Kon baleni mah Kalimantan Timur lho. Kalimantan Timur. Kabupaten Tanah Grogot. Oh, nggih. Saking mriki dugi mriko pinten jam? 8 ngantos bokong kula niku tepos. Elek kowe tepos. Iya, Mas. Iya. Heeh. Sing tepos iki ora kok bokongmu. Apane, Mas? Bangkeane ora duwe tepos. Ya ket biyene ngene iki lho Mas Gareng. Jenengan kan teng Kalimantan Timur kan sering. Iya. Ngono, jenengan gak kelingan, tak kumbane klambimu kae. Kowe aja. Wong iki apa Estu niku ngoten lho. Lah ya piye tak jujuk ana ki ra ana jaba awakmu kok ya. Untung-untungan aku gelem ngongkon nyucekne baju. Ngono ra tau dikeki bayarane lho jenengan ki jan. Kok ya nggih, mugi-mugi Mas Gareng. Heeh. Wonten mriki kula matur sembah nuwun sanget. Khususe karo dumateng ketuwane. Wah, ketua panitia ya nak ya. Ketua panitia sing guanteng dhewe mau metuk iwaku Mas. Kabeh kok mbok lem ganteng lho. Ora apa-apa, sekali-kali yo ndongakne sing apik nggih. Mugi-mugi desa Sukamaju saged to gemah ripah loh Jinawi. Ayem tentrem raharja. Sehat, panjang umur, murah rezeki, lancar rezeki. Nggih. Nggih, saged dolan niki kulina bakul jamu benjing saged ndawi iya ngono kaya. Dalem niki wis saiki rasa kesuwen malah malah ruwet iki kok. Aku sakjane yo gak nak nurutin jenengan ya ruwet kok raimu ya ruwet Mas. Lah iki mulai iki ya. Iki mau enek sing ngersake caping gunung. Bapak Mayar pundi monggo katuran tindak mriki Bapak Mayar. Ingkang ngersaken caping gunung. Mesti ganteng ya Mas Gareng. Nggih, Pak Mayar. Nggih. Saking Kota Baru. Saking Kota Baru. Teng Bapak Mayar. Monggo Bapak Mayar. Ingkang pundi Bapak Mayar? Wah, ya piyai semene kon goleki ya angel. Lah ngene padahal ya golekno Mas Gareng. Ya lek miturut aku ki Mayar kabeh. Oh ngono. Ayo penak kacedhek-cedhek ning kene kok ya. Nggih. Nggih, niki wonten permintaan caping gunung nggih. Nggih, monggo dipun jenglengaken. Ya, monggo ya. Ayo Mas Gareng. Oh, injih monggo. Wah, ora mah itu piyaine ganteng banget. Jan nggih. Nggih, Pak. Wah, Mas Gareng. Jenengan mboten kelingan to? Nek aku ki tau entuk wong gedhe dhuwur ngene iki. Sugeng dalu Mas Seno. Nggih, sugeng dalu Pak Mayar nggih. Wah, ndredeg niku. Wah, mboten apa-apa. Nggih. Mangga. Saben bengi nyawa kalau lak nyanyi mawon mangke tumut ora kuat Rama nggih. Yen memajang amung karo jandur kuning. Urung wayahe Mas. Aku biasanya karo Mas Gareng ki langsung Mas Gareng ngene.
Mas Eno, Mas Eno. Ono wedi karo bojone iki piye ta ya, Mas? Kados anu Mas. Kados kaya ning Jawa ini. Saestu. Monggo. Kembang waton gunung. Iya. Sing dhuwur Mas Gareng. Len munjul ning dhuwur. Mangke kula sawer mangke. Nggih. Pacitan sarwi Mas, sikilku lagi ngene lho Mas. Ngangkat ngene kok. Wah, saestu nih. Le joget kalah Mbak Tatin nih. Spesial nih. Iya. Monggo. Panas udan panas udan aling-aling capi gunung. Misuane Pak. Ora digerongi ta. Capek gunung. yalah ya Mas. Nadyan wadon sarata lanang. yuk Hinumane banyu beni. Cekoke top. Cekoke top. Dek jaman perjuangan jarak kelingan anak lanang ben tak openi ning saiki
syukur bisa nyawa gunung desa dari rejo Pripun Mas Gareng? Kok kayak patung ngene? Lho. Syukur-syukur piye to? Ya ben dadi patung sik. syukur bisa nyawa gunung desa dari rejo kene ora Matur suwun Pak Mayar ya karo Jih matur sembah nuwun. Luar biasa Piyai. Nuwun sewu, yuswane ya wis ora enom ning goyangane jan. Ya. Ora ngalah-ngalahno ya nak. Ya, semangat profesionalisme kerjane luar biasa. Ya. Pancen bener. Heeh. Ki eneng sing nyuwun podang kuning. Ya. Ini wis kepepet kaya ngene kok. Wong ki nek nekat apa boleh buat. Ayo. Wis kono, omong ngono. Nek do tekan kene aku tak nang mburimu. Kowe engke lunga. Ora. Aku nang mburimu asli, aku tak toto. Ngempake mantram sakti. Nek pancen do arep nyekel dhewe diwaneni, Truk. Kae mbelani wong salah. Yo, tenguk mburi kene, Gong. Oke. Jak omong-omongan nek iso delekke sing apik-apik, ora iso delekke sing apik-apik. Paripaksa awake dhewe kudu tegel karo anak Pandhawa, Truk. Yo, manut, Gong. Bapak kebarang dul munggu ngayuto kebapak bawat nyobentar kebabang nyomunggu ngaloko Dorantosena terus aku sing tekan kene. Kok nyuwun sewu kok kaya ora adat sabene.
Pasuryane kok kaya ora seneng kali Petruk. Biasane sampeyan niku nek ketemu karo Petruk mesti gojek. Biasane nek ketemu karo Petruk mesti guyon. Kok niki kok le mandeng Petruk kok tenanan, Truk. Nun. Kok tak takoni jujur karo aku, nggih. Kowe wani karo Prabu Baladewa, kowe wani karo Siwa Mandura, iya. Wong nggih, lha pripun to? Mula aku tekan kene iki diutus dening Siwa Mandura. Kine nyekel kowe mbondo tanganmu ngrincung sikilmu. Leboke paku jaran mula kowe manuta dina iki Truk. Gong, ayo, Gong. Sik wetengku lara ya, Truk. Aduh. Lah piye mau jare kon jawil arep tok sikat. Wetenge lara ya, Nyuk. Wah. Iki wetenge iki mules tenan. Dijak omong-omongan sik tak nyembuhke wetengku sik, Truk. Mangan apa to ya aku iki? Kok mak pendelus lara banget. Ya dimarekke sik, engko nek kira-kira mari sikat ya Gong. Oke, jak omong-omongan sik. Ya. Nun sewu, Den. Sampeyan ajeng nyekel kula ming pawadan sampeyan iku diutus dening Ndara Baladewa. Ya. Nun sewu. Nek sampeyan iku satriya tenan, kepengin ngadili perkara niki, niku aja ming nampa pelapuraning sepihak. Tegese sampeyan ming nampa pelapuraning Ndara Baladewa. Ning mang takoni Petruk. Mengke nek kula wis lapor, Ndara Baladewa wis lapor, sampeyan iso nimbang ala becike. Oh sing bener sing iki, sing salah sing kae. Lagi mutuske ngukum karo sing salah. Nek sampeyan ming nampa pelapuraning Siwa Mandura, mongko Petruk ora tak takoni. Lah kaya ngono iki ora adil. Wose kowe wani karo Siwa Mandura. Aku kula niku wani, ning sing kula waneni niku mboten watake utawi blegere Siwa Mandura. Sing kula waneni watake. Lho, perkarane apa? Lah ngoten niku kula tak matur. Nek sampeyan takon perkarane kula tak omong. Ndara Baladewa nderekke Prabu Kresna teng negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada dienggo tumbal negara Ndarawati. Kula kalih Bagong sowan. Diutus karo bapak. Bapak niku pengen bangun pura kencana. Ora kok bangun papan sing magrong-magrong ning bangun uripe para kawula sanegara Ngamarta, embane urip teng pura kencana. Kebak katentreman lan kebak kabungan, kebak karukunan. Syarate bapak kepengin dirawuhi Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Sinuwun Prabu Puntadewa nalika semanten bingung Petruk mergo aku Sinuwun Ndarawati wis rawuh pengen nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah niki sik luwak niki. Niki omong akeh-akeh. Ngandhake nek Sinuwun Ndarawati nuwun sewu Titising Wisnu kok negare Taman Pegebluk. Terus ngandhake meneh kedung jero iso didajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Niku omongane Bagong. Terus sing tantang-tantangan karo Siwa Mandura niku dudu Petruk ning Bagong. Mergo bapak diece karo Siwa Mandura. Lingece bapakmu piye? Ngeten iki. Petruk kowe baliya, Bagong kowe baliya. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, bapakmu ki ra duwe, bapakmu ki kere. Kon ngilo karo gitoke. Siwa Mandura ngendika kaya ngoten niku. Coba saniki kula tak takon, sampeyan niku anake sapa? Anake Bapak Werkudara. Nek tak unekke Werkudara ki wong dlogak-dlogok. Ora iso ndodhok, ora iso lingguh, ora iso basa. Sampeyan nesu mboten? Mesti aku nesu. Padha aku. Aku ya nesu nek bapak kula dunekke kere, bapak kula ora duwe. Terus kula nesu wonten niku kula wani karo Prabu Mandura iku ora wani karo Prabu Baladewa, ning wani karo watake. Niki saniki sampeyan iso mikir apa ora? Bener sing endi, sing salah sing sapa? Pun nek pancen kula dianggep salah, kula mang bondo, kula mang leboke pakunjaran ora apa-apa. Nek tak pikir-pikir bener kowe, Truk. Lah kene ngerti. Kok mesar nyekel Petruk lho. Kok mari ya wetengku ya. Mari kok. Heeh. Kanggo ngentut mantut ngono. Ilang lelarane, ilang-ilang ora. Nek ngono iki mau aku dijlomproke karo Siwa Mandura. Kowe dikandhake luput karo negara Ngamarta. Lah mula sok neni satriya niku kudu metung aja mung waton sendika dawuh. Ning diitung dawuh iki bener apa luput ngoten iku. Bejo sampean dereng iso nyekel kula, nek pun nyekel kula, bejo sampean durung napa-napake kula. Nek kula wis mangjotosi, mangajar nganti kula babak bundas. Sampean ngerti perkarane terus sampean getun. Apa iso barekke lara kula? Ya ngoten. Ayo omong. Ora mung plendas-plendus. Nom-noman kok ora iso benerke endi sing bener, ngluputke endi sing ngluput. Truk nun.
Aku njaluk ngapura ya. Mboten napa-napa. Bagong, Nun. Njaluk ngapura. Mboten napa-napa. Ning kowe urung slamet. Lho kok urung slamet? Nek aku iso tak jak omong-omongan. Ning iku sing teko Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kuwi angel tok jak omong-omongan, angel tok jak rembugan. Waduh. Piye, Gong? Sik aku kok migren ya. Kok rumah sakku anggere ono bahaya kok migren. Disen wetenge lara, matane bijil, matamu kuwi. Ono dinane matane bijil ora migren tenan, Truk. Iki sing teko arep Ndara Garukaca iki rasa lara, diadepi wong loro. Dugang raimu. Ya ora nesu. Ngono kok njuk marah-marah ora. Ndara Garukaca. Oh. Ndara Garukaca tekan mriki tak jaluk kaya jawani karo Ndara Ndaramu Garukaca, Kakang Garukaca. Lah nek kula diajar ora usah wedi. Nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kanggo napa? Ya aku duwe banyu sungut nang kene iki. Kene tak peres metu banyune. Iso nambani wong loro, nguripke wong mati. Ora usah kuwatir kowe tak tambani ning kowe aku pesen karo kowe pisan-pisan aja nganti wani karo Kakang Garukaca. Luwe-luwe kowe wani males nek dijotos aku wegah nambani kowe. Oh nggih. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Gawe acara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe, gila karo kowe ning aja wani. Oh nggih. Piye, Gong? Wah, cilaka kowe. Piye carane, Truk? Ambo. Umpama arep Ndara Garukaca senengane model sirah. Umpama arep model sirah ben model sirahmu ya, Gong, sing wis ora kanggo. Weh, iki iso nggo medeni cah cilik. Kok ora kanggo dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis ngono wae. Nggih, lah sampean teng pundi? Aku tak ambles bumi. Kok sik. Sampeyan ngewangi war jlomprongke. Lah kula ora iso ambles bumi nyeluk sampean pripun? Bagong kon ngejuk lemah ping 3, mengko aku jedul. Oh nggih. Tenan niku, tenan. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis aku tak ambles bumi. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, dan. Aku nek di ngonoke ora metu ya, Truk. Ah iya. Diwasle ngono mempeng ora metu. Ah iya. Le bayar. Ah iya. Ngrekoso mengko. Ben tekan kene, Gong. Pokoke engko tak gawene cara supaya Garukaca gila karo aku. Wis ki teknikmu lho. Ya ora usah kuwatir. Dan Gatotkaca tinon mapak Karkasuta teka pira Kresna Parta maneher Parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita Garukaca, Gong. Gong. Lho kok madhep rono iki ngopo? Ndeloke sindene ngulet-ulet sego e. Kaya enuk kae rasane. Kono iso nyambi akene. Lambene nggo omong terus e. Kowe ora usah kepengin to, nyambut gawe iki sing profesional. Aku profesor. Ah iya. Profesional kok profesor ora. Bekti kula, Den. Yo Petruk tak tumpuk. Pangastuku Tampanono. Nggih, kula pundi? Kok ketingalipun pasuryanipun radi kados mboten sekeca, Petruk. Nun, tak takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya. Oh nggih. Petruk, nun. Cetha yen to kowe wis ngaku. Mula wektu dina iki Gatotkaca tekan papan kene. Kuwi gati mung bakal nyekel karo kowe. Kowe wis mirang-mirangke karo Pandhawa, mirang-mirangke karo putra-putra Pandhawa. Ing atase kowe dadi putraku, dadi anake Semar, dadi adining Pandhawa, tumindakmu wani karo Siwa Mandura. Wis ora ana pangapura kanggo kowe.
Kowe mapano tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Ya ndene kowe bangga, kowe ora manut. Aja klakon dosa tak pancat pundakmu tak gimbol ndasmu Petruk. Kagiat risang kapirang urinangku kinembit-kembit. Dosang reknaning bawana. Matur nuwun Den. Matur nuwun sampean wis kersa ngendika kaya ngoten niku. Petruk wis marem. Petruk marem krungu tembunge Ndara Garukaca. Petruk, nek kowe ora manut tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu Den. Niki wong tuwa lho Den. Niki niku disungkemi anak bojo pendak Idul Fitri, disungkemi dijaluki berkah, dijaluki barokah. Tur umur kula niku mboten ming nuwun sewu kacek karo sampean niku ora ming setahun rong tahun ning mengabad-abad. Kula karo mbah sampean wis momong. Karo mbah buyut sampean kula ya momong. Tekan sakniki kula momong sampean. Mbah-mbah sampean niku durung tau nekke Petruk ndasmu durung tau. Lagi niki sampean nekke kula ya. Nanti kula lara-lara Den. Kula niku wis dadi abdi sampean sikil tak nggo sirah-sirah tak nggo sikil. Pamrih kula sampean niku dadi satriya sing ngerti karo unggah-ungguh, ngerti karo tata krama. Ning nyatane kabeh wau tutur ketawur mboten wonten gunanipun. Petruk tekan iki mangu nek Kanjeng Mang Potol sirahe nggo Mang Potol nggo. Pun Mang Potol kula ikhlas. Nek patine Petruk saka Ndara Gatotkaca sing kula tresnani. Raos kula lara-lara Den. Selagine mbahmu Prabu Pandhu Dewayana niku dereng tau ngunekke Petruk elek. Bapakmu niku sing satriya kaya ngoten niku urung tau ngunekke Petruk elek. Lah kok saniki sampeyan ngunekke Petruk kaya ngoten niku ati kula. Kaya ora duwe rasa napa-napa. Kaya ora duwe rasa diajeni babar blas. Nek sampeyan ajeng mateni Petruk monggo mang pateni ora apa-apa. Timun mungsuh duren kula timune sampeyan durene tangan lamun timun iso menang karo duren. Mesti modar. Pun kula mang pateni mboten apa-apa nek sampeyan tegel. Ning mati kula tekan swarga dipethuki karo simbah sampeyan Prabu Pandhu. Mesti ditakoni Petruk kok wis mati. Nggih, baterene pun entek. Sing mateni sapa, Tru? Sing mateni putu sampeyan. Jenenge sapa? Raden Gatotkaca. Anake sapa? Anake Ndara Werkudara. Kok wani mateni karo kowe? Pancen wonge kaya ngoten niku mung gugu omongane Padene Mandura. Ora metung bener karo lupute. Kaya ngapa aku tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan mesti digoleki simbah sampeyan mesti. Iya. Gleleng to, Gong. Aku lagi mikir. Aku ki lagi gagas Petruk kok nangis iki lho. Kan ra ana rumuse Petruk kok nangis. Wong anakmu mati nanggap dangdut kok. Jengkulmu mlocot lho ora. Petruk sedih. Kok iso nangis ya, Truk? Sangu brambang tak remet nang tangan leletke mata. Luwe ndrojos terus karo mewek-mewek. Asem Ndara Garukaca langsung gila raine saya pucet. Ngambah dirgantara mabur. Heeh. Ning isih siji kok. Hah? Isih siji. Sapa? Ndara Antarja. Sing barep. Ki mau sing maju nomor 1 ragil tengah terus engko sing maju barep. Terus aku wis ngalahke satriya loro, Antasena Gatotkaca. Ha saya tak takon karo kowe nyambut gawe apa? Aku engko sing giling wae, giling-giling dengkulmu ngono. Kowe nyambut gawe apa? Kowe padha-padha anak Semar. Nek nganti ora wani metuke Ndara Antarja, tak kandhake Bapak Bagong mau ora nyambut gawe, Pak. Wah, dunak-unake bapak kowe. Terus aku kon mungsuh Antarja. Ha kowe? Aku tak ngaso.
Aku wis ngalahke loro kowe minta bagi siji lho. Ra yo adil to. Aku sing tuwa loro, kowe sing enom siji. Wis tandangi. Wis kana. Aku tak golek es teh kok. Ngelak banget rasane. Truk. Rene sira. Ngopo e? Wedi aku. Ndorontara iki ampuh. Ampuh. Ndorontara iki mbahne rajane ngula sak donya. Ho. Nek nganti Ndorontara kalah karo kowe, Ndorontara ngandhake mbahne. Mbahne dawuh ula sak donya goleki kowe kabeh. Kowe turu susul ula. Kowe tenguk-tenguk parani ula. Kowe adus parani ula. Kowe aku ya nggawa ulae. Ane ra mung cendhek, nek ra berbisa. Berbisa apa? Wis buktine wis pirang-pirang lho, Truk. Rasa among sing werna-werna to, Kok. Ayo wedi ora kowe. Mongko ulane werna-werna. Ula sawa, ula demung macan, lare angon. Sing bahaya dhewe ula sendok. Heeh, kuwi kae bakmi ya entek. Kae sego ya entek, ula sendok saya sak poroke. Wah, gelis, Truk. Jengkulmu ora. Wis ngono wae ya, Kok. Nggih. Nek Ndorontara takon kowe, omong nek ora ana. Aku tak ndelik. Oh iya. Mun nek goleki dicegati, nek perlu ditantang jak gelut. Oh ngono. Kowe mau ora gelut tak? Ini ra wani. Wis piye caramu supaya ngalahke sakarmu gawe cara piye? Uteke dienggo. Ya. Oke, ora masalah. Antarja rene takoni arep ngopo kowe Antarja? Goleki Petruk, Petruk ora ana. Kowe ndelikke dengkulmu kuwi mati tenan aku. Ah, mamah kowe ora ana. Ben lembut ora luweh pokoke mamah pokoke. Kudu tata-tata nek ora ngati-ati cilaka aku. Kudus. Kebawa keperanggul mungking ayuda kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungking ngalogo ora pangling iki Bagong nggih Ndorontara iya kok pasuryane abrit nesu napa iya nesu karo sapa karo Petruk terus aku goleki Petruk madosi Petruk iya sik mang teng mriki sik Truk sing goleki kowe wah jan sing goleki ket mau aku ning kowe aja ndudohi aku merono engko nang-nangi oh iya aku muni piye Petruk ora ono oh iya Arum Kangsen kok ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono karo Petruk, aku krungu saka kene. Wah, Truk. Krungu e. Lak pacul sirahmu modar ora. Omong nek radio. Oh iya. Petruk ora ana. Kula teng mriko nyetel radio. Radio. Petruk ora ana. Sebab apa goleki Petruk? Petruk arep tak bondo. Lho, Petruk nyopet no? Ora. Petruk wani karo Siwa Mandura. Petruk wani karo Siwa Baladewa. Petruk kudu cemplungke pakunjaran. Nek Petruk ora gelem tak cemplungke pakunjaran, Petruk mesti tak pateni. Omong apa kowe? Hah? Bicara macam apa kamu? Ngomong apa kowe? Balenono. Petruk tak pateni. Ah, kuwi kata-katamu sing aku ora seneng. Hah? Petruk ki menungsa eja. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang ontor ngono, heeh. Rodo papat rodo loro. Jengkulmu mlocot. Ah, mulane pasrah wae tak undang Jo aja nesu. Kowe ngarep mbelani Petruk. Mestine Petruk iki kakangku kowe. Petruk lara wae tak tilaki tak blonyo minyak kayu putih. Tak keroki gegere. Tak tetesi mripate men mari pati diame-ame. Hah?
Kena kowe ketemu karo Petruk. Ning kudu iso nglangkai batange Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo Antarja, sing tak wedeni apamu, Jo? Kowe mung bayi, kowe mung sak uyuhku kowe. Arep gleleng karo Bagong. Bagong iki umure wis mangabat-abat kok wedi karo kowe. Ora minggat tak sembur mlonyoh kowe. Piye? Sembur mlonyoh. Kowe lah ngetokke daya kekuatan, kowe ngetokke aji-aji kowe. Kowe ngerti Bagong iki sapa? Bagong iki anake Semar. Semar iki sapa? Sang Hyang Bathara Ismanta. Ayo. Ngapa itu? Kleru, hah? Kleru. Kleru nggon apa? Kowe mau muni piye, Bapak Bathara sapa? Bathara Ismanta. Ismanta itu tukang cukur. Sing bener iki Bathara Ismaya. Oh ganti to? Ora ganti. Jan kuwi. Oh goblok ora. Sorry, ralat. Aku mau muni Bathara Ismanta ternyata kleru. Saiki wis ganti. Menurut KTP Ismaya. Aku anake Bathara Ismaya. Aku ki ya dewa aja, dadi kowe aja gleleng nek mungsuh karo Bagong. Kowe iso nyembur. Ning aku ya dinehi kekuatan karo Bapak Semar. Ming Bapak Semar ki wanti-wanti karo anake. Nek wis duwe kekuatan aja dienggo sewiyah-wiyah, aja dienggo sak nggon-nggon. Ning nek wis kepepet agemen kekuatanku. Bapak Semar tau crita kaya ngono. Kowe duwe kekuatan apa? Ayo, tibakno ning Antarja. Aku ora wedi karo kowe. Sawangan telapakanku iki. Hah? Sawangan Antarja. Iki Aji jenenge Aji.